Pate, najan aku buta ning ya weruh seni kok, Teh. Najan aku ratune raseksa ning aku ya seneng karo budaya. Inggih Gusti, Gusti. Kula nggih kula rewangi sowan teng Ngerampal niku jane kula nggih pengin ngregengaken swasana. Nah iso ben sasi to, Teh? Nggih mugi-mugi wonten kegiatan daya pangaribawa mangke saged dipun acara melih. Wau kula ningali Mas Nati kok jam sekawan pun rampung kok. Iki jam pira to? Menika jam 3:04. Jenenge ingsun pikantuk serat ulem Teh saka negara Ngastina saperlu nonton pahargyan arupa rekaman seni dolanan. Kae Teh sing rekam saka Cantika Rekod. Cantika Rekod kuwi saka Solo Teh, tak jak rene. Bareng-bareng jam 6 wis budal Teh aku Teh. Jam 6 budal. Wong telu jam 11 kok kene. Wah, alhamdulillah. Mau diboke separo, mbok tambahi. Apa mau separo ya kurang dipeni. Nggih nuwun sewu, tata panggungipun kirang nyamleng. Ya wis ngene ditampa Teh. Wong wayangan kok setting ngene iki mboten terus menapa becing dipun mboten angel wae. Ngene lho Teh, nata panggung iki kok sing umum kae. Mboten terus menapa menika kasih belajaran kok. Ngene Teh. Jenenge ingsun lumaksana tumuju negara Ngastina yen bisa diiringi Subhakastawa ya Teh. Sing nyamleng Teh. Subhakastawa Teh. Coba supaya aku lehku jengkar sawedaton ayem rasaku Teh. Nggih sinuwun. Monggo kanca pratangga Subhakastawa.
anenggih Kang Winursita pertapan Sabta Harga ya ukir ratawu ya bumi retawu sinebat pertapan Sabta Harga Sabta pitu harga gunung puncaking gunung sayekti nyawiji manunggal dados tunggal cehna lamun sang gawan kulina tapa ngidang tapa ngeli geniara banyuara kang kesdik paningale sinten ingkang mangasrama ing pertapan Sabta Harga lamun dewa wenang abebisik raja wenang ajejuluk lamun to pendeta wenang peparap kang mastani peparape sang Begawan inggih menika sang Resi Abiyasa ya Begawan Wiyasa Begawan Debyatama tilasing Narendra Gung Binaturata duenguni nate jumeneng nata ing negari Ngastina ajejuluk Prabu Kresna Dwipayana pendhita ingkang kebak ngilmu sipating kawruh kulina ngeningken cipta manunggalaken Pancandriya Sinidikara sang Begawan Abiyasa lantep panggraitane landhep rasa panemune kulina ngelampahi sembah raga sembah cipta sembah jiwa sembah rasa rasa jati sari rasa jati sarira sejati sari rasa tunggal sari rasa tunggal sari rasa tunggal pendeta asipat brahmana ingkang sampun kebak ngilmu sipating kawruh mobak musik ing jagat owah gingsing kanan wis kawengku kacekup dening sang Begawan saben hanggara kasih ing pertapan Sabta Harga sami kekempalan para wigna ingkang sampun putus ngelmu sipating kawruh agal alus karembak murih widadaning jagat raya keplasing memayu hayuning bumi Brahmana ingkang sampun kaluka gentur tapane gembleng tekate nyawiji pambudidayane boten mokal menawi Sang Hyang Adipati tumedhak saking kayuwangan Junggring Saloka tedhak wonten pertapan Sabta Harga saperlu paring nugrahadi sinten ingkang ngabiyantara wonten ngarsane Sang Begawan anenggih menika warnanipun satriya ing Palangkawati putra kinasih Raden Arjuna ingkang sesilih Raden Angkawijaya ya Raden Abimanyu ya Jaka Pengalasan kadheraken Kilurah Semar Petruk lan Gareng
sangsaya wibawa mahanani ing pertapan upami kasebat udan ngemper mendung saestu miyak nganan ngiring awit saking wibawa lan sawapesang begawan adiluwih. Para cantrik indung-indung ulu jejanggan ngesti ilmu kasampurnan, ilmu sejati ya jatining rasa ing pamrih mangertos wikan sangkan paraning dumadine sangkan paran olah kasampurnan ingkang kajawiwa kasarira dening Sang Begawan murih padhanging jagat raya. Raden Abimanyu Lurah Semar Gareng Petruk Winarseta ingkang dereng kawijiling lisan sang saya dalu arasabyor kang lintang kumedhap diisi sunya tengah wengi lumrang gandaning Gusti karenyan putyanira diwicoreh brengen lir swaraning madu bronto manungsung sarining kembang bocah bajang girengane
Sang Mahayogi sawusnya semedgi mungging pacrabakan dangu ngenira ningali wiciling sasongko sumengko ganing ukir kagiat kang lumaksana wilahing marcuna sidam sekaring bawana langgeng layak-layak wiwit esuk jago tarung tan kena pinisah perenjak ngganter sajroning pelataran Abimanyu jebule kang prapta ing pertapan Sabdarengga kanthi raharja nggir swanira nuwun Kanjeng Eyang raharja sowan kula boten langkung sembah pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Eyang Begawan. Iya Abimanyu ora liwat kepenakno anggonira stata lenggah Kakang Badranaya kanthi raharja Basuki anggonira seba ana ngarsaning sun Kakang Semar. Beku geksa demel nggih Sang Begawan wilujeng sak sowan kula boten langkung bekti kula mugi kunjuk wonten ngarsanipun Sang Hadi Panembahan. Iya Kakang Semar, jenengmu Semar tegese ora samar. Ora samar marang mubah miusi ing kahanan marang owah gingsire swasana. Sauger Kakang Semar isih tumeka sak lumahing jagat raya ing kono karaharjan kawibawan lan kayuwanan mesti sumanding sapa sing didhereki. Petruk kulanen kanthi becik seba sowan ing pertapan Sabtaharga. Inggih Sang Adi Pengbahan kulau saking Karangayogjan dugi ngriki numpak kereta Nun. Ya ora dadi ngopo jenengmu Petruk kantong bolong. Kantong tegese wadah bolong terus. Pancene kowe sawijining paraga jalma kang seneng weweh Danadriyah nganti sakmu wae ora mbok pikir entek. Wis mono kowe tansah legawa legaweng driya Petruk. Teruske nggonmu amal jariah Danadriyah. Inggih pangastipun Kanjeng Begawan. Gareng kula jenengmu Gareng Nalawati pancene kowe lahir batin pengabdianmu sesanggemanmu dharma bektimu wis nyata tumraping Bendara. Nggih matur nuwun. Tantri nya mengko bagekno para panakawan kae. Inggih Sang Begawan. Kaki Abimanyu apa to sing dadi darunane jeneng kita keraya-raya seba ana ing pertapan Sabdaharga. Inggih Kanjeng Eyang kula jering taruna para muda ingkang nggadahi sifat pengen nguri-nguri budaya Jawi. Kula seba wonten pertapan Sabdaharga nyuwun idi palilah idi pangestu. Ya syukur-syukur ing atase bocah muda isih gelem ngluri seni adipane adiluhung tilaraning para winasis nenek moyang kang wis cinandhiang ngawiyat. Pancene jeneng luput menawa jalma kang wis lair saiki lepyan ninggal lali karo warisan leluhur. Mongkok jroning batin, mongkok jroning jiwa lamun aku nyumurupi
si Abimanyu gelem memetri seni adipani. Kakang Semar mbanono bendaramu Abimanyu. Oh nggih. Abimanyu den eling tumuju marang kamulyan ora alus dalane akeh sandungane gedhe kudu rencanane nggih ning sapa temen bakal tinemu waton gembleng tekate nyawiji pambudidayane sing tekun oleh teken wekasan tekan yen wani gampang wedya ngewuh sayekti samu barang karya ora tumeka tegese aja wedi kangelan ngadepi boyo ngadepi urip. Abimanyu prayoga menawa babaring ilmu lelungit ndak kanthi ing madyaning pacrabaan kanthinen Kakang Semar wong sak kloron dene Gareng lan Petruk bisa rebukan karo para cantrik kanthi nyamian nyampleng pasugatan gending-gending Jawa. Ayo Abimanyu ndak wejang sakjroning pacrabaan. Sumangga Kanjeng Hyang kula dherekaken. Kakang Semar uga pareng ndereke bendaramu. Oh nggih. Kowe reng truk nang pertapan Josemberanan iki pertawan wingit disekseni karo paguyuban Langen Asmara. Langen Asmara ki anu main cinta. Wis ki cinta karo seni ngono. Ya mau. Trek, napa Kang? Ya mumpung nang kene Trek, awake disuka parisuka karo kadang-kadang Langen Asmara. Iya, Trek. Aku matur nuwun nang kene Mbok Suguh. Wah. Eca tur mirasa. Nggih sak wontenipun Kang wong menika nggih nyupeketaken kadangan kangge ngeraketen memitran. Trek. Kula Kang Gareng. Kowe yen ameng-ameng tidak ning Yogya mampir. Teng pundi Kang? Gareng. Gareng kuwi omahe ning Jalan Kakap Raya 36 Minomartani Yogyakarta. Telepon 0274 88 10 20. Yen pinarak ning Yogya para kadang Langen Asmara pinarak. Wong Jawa ki bondo bandu sugih julur. Nek dhuwit rontake tak dulur sampai liang lahat. Nah, digawa nganti jaman kelanggengan kuwi anteping seduluran. Inggih Kang, kula nggih ngaturaken panarima dene para kadang-kadang Langen Asmara Mas Nardi CS sami kersa dijak nyambut damel sarangan. Wah. Nuwun sewu nggih. Kang Gareng kula menika gadah pedamelan ngladosi sang begawan. Oh iya. Aku tak arep pituk ning dhewe. Hati-hati lho, Trek. Nggih. Nah. Kang Gareng apa le? Rebukan omong enteng-entengan.